tak kandhani wae. Nek kowe iki lagi posisi ora duwe, posisi lagi melarat ngono kuwi, terus kowe utang karo sedulurmu, sambat karo kancamu, utang duit ora dikei ngono kuwi, aja lara ati wae. Aja lara ati. Terus kowe muni-muni, yo peh ora duwe ora dipercaya. Peh lagi melarat ora dindel wong. Ya bener kancamu sing ora gelem ngutangi kuwi. Lah kowe iki posisine lagi ora duwe, lagi melarat terus kowe utang duit. Lah engko gek sing arep mbok nyaur apa? Golek duit ki yo angel wae. Golek duit angel diutangne kowe lagi posisi ora duwe, nyaurmu mesti yo angel. Ngono lho wae. Wah, terus kowe ngasih sepoto-poto. Diteni ngono aku sugih. Diteni ngono aku duwe. Lah kok yakin men kowe bakal sugih. Kok yakin men kowe bakal duwe. Iya to. Lah nek kowe yakin bakal sugih ora usah utang to, wae. Ngono lho, wae. Dadi wong ngene ora duwe, memang ora dindel wong wae. Wong ngene lagi melarat. Ora ono sik percaya karo kowe. Ngono lho, wae. Mula urip kok panane wae. Ditampa panane. Nyambut gawe sak nyambut gawene. Mangan ya sak ketemune. Ora usah buru sing ora-ora. Wis ngono ya wae. Wejangane dari Guse iki. Dari Gus Bratasena. Ini mudah-mudahan bisa diterima sebagai wejangan buat jamaah-jamaah semuanya. Ngono ya, Pak.